Sing rewang bagian belakang, adang sego, goreng-goreng, racik-racik bumbon, olah-olah niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Lah wis rasa dirembuk. Nggih. Ana sing glowing kuwi mang tekone, mang titeni. Wong ki angger glowing ayu kuwi nek rewang tekone keri. Teko keri ora gelem gawean kakean cangkem. Wis. Ya serasa mbok dudoke aku ngerti wonge ning jero masjid pokoke. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Iki arep pengajian apa jagongan? Kok kaya ijik gembrambang ngono lho. Pengajian apa jagongan? Ya engko nek jagongan aku tak mulih wae. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Ngoten nggih. Kasteng ringkes sing penting-penting. Pokok pengajian niku nek kepengin ora jeleh, ora ngantuk, ora sepanen niku aja suwe-suwe. Nek ngoten ta nggih? Diatur kok. Lho pengajian niku nek kesuwen niku penyakite loro, rupute ngantuk ya gringgingen. Nyatane ana sing selonjorno. Lah kuwi wonge rada lemu kuwi. Wonge lendet-lendet cagak. Terima kasih. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih, sampun konsentrasi napa dereng? Yo gen konsentrasi, tangane diangkat ngene, diangkat. Semuanya diangkat bapak-bapak. Ayo wong lanang kok ingah-ingih kok telak ngono. Yo sing ra gelem ngangkat tangane kiting yo. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Sakmene kok ngene. Sakmene wae. Nggih Pak, bapak-bapak, monggo. Sing semangat nggih Pak nggih. Niki kersane kabeh konsentrasi. Eman-eman mubaleke apik kok. Oke, mengke nek kula muni, mana semangatmu? Sing banter. Ya sing ra gelem muni gondongen ya. Sing banter nggih. Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Apa perodok mambu? Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Kersanipun semangat, kersanipun boten sepanen, kersanipun boten ngantuk ngoten nggih. Ngapuntene Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya ingkang sami rawuh menika tansah ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah Bapak Ibu. Dene kelawan nikmatipun Gusti Allah awak dhewe wonten ing siang injing menika saged tindak pengajian nggih napa mboten? Gek dinane Minggu. Nggih wayahe wong istirahat, wayahe wong prei nggih napa mboten? Piknik, healing. Nyatane jenengan tasih kersa tindak
pengajian. Berarti napa? Kula njenengan iki termasuk wong sing dipilih karo Gusti Allah. Ora angger-angger wong ngeten iki gelem pengajian lho. Nggih. Minggu-minggu ngeten iki wow teng alun-alun mriku wah ramene. Ya wong wedok-wedok. Nggih, tapi alhamdulillah awak dhewe injing siang menika saged tindak pengajian. Mugi-mugi tansah binan rahmat barokah saking Gusti. Nggih napa mboten? Gusti Allah anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya ora nganggo mandeg tur ya ora diitung karo Gusti. Saking akeh ngantos Gusti Allah niku ngendikanipun kados mekaten, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Ngertenono menungso, nek sliramu kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane, ora bakal iso. Saking okae. Kula nyuwun ngapunten, siji marang nikmate Gusti Allah, awake dhewe wajib syukur. Wajib syukur. Lah syukur sing paling gampang lesane gelem ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Saged napa mboten? Bisa apa tidak? Iso apa ora? Oke, kita buktikan. Nggih. Sing suarane banter insyaallah rezekine ya banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing wonge ora gelem muni mur nyeker senek awet mau. Untune lara. Wonge krudunge ijo pokoke. Baju saya putih kula. Halo. Monggo sareng-sareng nggih Bapak Ibu nggih. Awak dhewe bareng-bareng muni alhamdulillahirabbil alamin. Setunggal kalih tiga. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur marang Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti. Jenengan waras mboten? Sehat mboten? Urip mboten? Wong sehat, wong waras ki nek dikeki mesti matur terima gampang. Kula dek wau contone dikeki wedang, kula muni pripun? Terima kasih to nggih. Berarti mubaleke waras mboten? Ngomong ora. Waras nggih. Lah awak dhewe kok dikeki ya terima kasih alhamdulillah matur nuwun golongane wong sing waras. Sebab ana wong dikeki ora gelem matur nuwun tapi malah maido. Enten mboten? Bapak-bapak mendelian nggih Pak nggih. Kula tak garap wedokan kene. Aduh Gusti Allah kok tuwek-tuwek ngene. Aduh ya Allah. Ya sing ngene iki marake mubaleke ra semangat lho kowe. Lah ting jembembleh ngene. Ya Allah. Pripun? Oh sing enom ning alun-alun nggih. Nggih ngapunten Mbah Yai memang mriki wedokane ngeten iki ta. Gusti Allah. Ngerti ya ngene iki mau ranyang aku. Ibu. Uweke kemayu. Oh dadak lambene dicentar-centar ke dalem. Biasa wae. Ibu. Bapak-bapak mendelian nggih. Bu jujur sing kulino maidoi wong lanang apa wong wedok? Sing banter lanang apa wedok? Lanang. Ngapunten nggih Pak nggih. Boten sah dibales nggih. Biarkan mereka seneng nggih. Nyeneng-nyeneng ke wong wedoki ganjaran. Oke? Wes puas kowe. Puas kowe. Memang tak akoni sing ngeyeli wong lanang. Sing galaki ya wong lanang. Sing cerewet ya wong lanang. Sing lino ngrasani iki ya wong lanang. Mula diarani lambe lanang. Wes puas. Oke siap. Ndak apa-apa nggih Pak nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Aku bolone wong lanang. Oke, bapak-bapak, halo. Hari ini kita buktikan kalau kita menang, oke?
Ya wong lanang kok kalah terus. Ngapa? Sing kulino maido wong lanang ku lak mungguhmu. Oke, kita buktikan. Kula mawon sing nyauri, jenengan mboten sah nyauri. Nggih, diwakilke kula nggih Pak nggih. Aku wakile wong lanang-lanang apa kowe? Wonge ngulati aku terus. Ayo dijawab. Wong lanang direwangi nyambut, montang, mobat, wira, esok, awan, nibo, babak, aju, ngiwa, munggah, ngalor, ngetan, mlebu. Lah wis metu kok. Halo. Halo. Nek wong lanang direwangi kaya ngono kuwi nek etuk kaya etuk blonjo dikeki sapa? Dikeki sapa? Ana wong wedok dikeki wong lanang gelem matur nuwun. Nanti tak tonton dapurane kaya ngapa? Alah gayamu. Ora ana critane wong lanang wong wedok kok tadi. Jarang wong wedok gelem matur nuwun karo wong lanang, jarang. Alah gayamu. Iki lho. Wong lanang nyoki kok kono sakmene ngono. Kula nek etuk nggih ngapunten nggih langsung tak keke mbok wedok. Nyo ngono kok. Wong endi iki? Kok Banjaran. Ngendi? Banjaran. Heeh. Nggih. Wong wedok diblonjo wong lanang direwangi pecicilan pentalitan. Ingat wahai istri, ingat rungokno wong wedok itu, rungokno kuwi. Termasuk sing jero kuwi rungokno kuwi. Ingat. Wes ngono kuwi tok. Ingat wahai istri, ingat wahai wanita. Lho, angger ngomong dulatke terus wis grogi ya. Ingat wahai wanita, ingat wahai istri, hargailah suamimu, betul? Wong lanang direwangi nyambut gawe pecicilan. Terkadang ingat wahai istri-istriku. Malah ke wong wedok iki angel kok. Angel tenan wong wedok keranjingan tenan. Nggih. Ingat wahai ibu, ingat wahai istri, dengarkanlah, hargailah suamimu. Di saat suamimu bekerja membanting tulang, gimana mboten? Awan dinggo bengi, bengi dinggo awan, sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah, mepe geger meres keringet demi istri dan anak-anaknya. Dan terkadang ingat wahai wanita, ingat wahai istri, terkadang suamimu nggon penggaweane pas nyambut gawe ana mangsa kalane dipaido karo juragane, dipekok-pekokke karo juragane, dielek-elek karo juragane, dipaido karo juragane, tetapi demi istri dan anak-anaknya suamimu tetap berjuang demi istri dan anak-anaknya, betul? Diasorke, dielek-elek, direndahkan, suamimu tetap bekerja demi istri dan anak-anaknya. Mulai nak kowe karo wong lanang iki aja sama itu. Sakitnya tuh di sini. Oh dosa kowe. Betul apa? Leres nggih Pak nggih. Terkadang jenengan nyambut gawe dipaido karo bose, gawean kok kaya ngene, gawean ora cetha. Tapi ingat, demi istri dan anak-anaknya, suamimu tetap bekerja keras. Di saat suamimu menerima gaji, wabeh dikeke wong wedok. Tekan ngomah dikeke nyodek iki mau kok Banjaran aku ngono. Aku lho nggih ngoten, Pak. Kok Banjaran Dik iki kok kono aku ngono. Munine piye kok mung sakmene ngono kuwi. Lah kok Banjaran ya sakmono kuwi aku ngono. Nek kurang oke ya njaluk dhewe ya. Halo. Kok sakmene tuh apa? Apa-apa larang. Kowe wong lanang godak nyambut gawe apa ora? Nek ra godak minggat.
Wong wedok Banjaran. Wis gen wong ngulatke aku terus gen. Wis gen wong kipas-kipas wonge. Halo. Bisa diterima? Bisa diterima? Bersyukur kepada sing nomor loro napa? Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Maka ingat wahai istri, ingat wahai ibu, semuanya terutama yang wanita, bukan yang laki-laki. Nek wong laki-laki sing lanang boloku kabeh. Ora ono masalah wong lanange apik kabeh. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa we? Apa wong wedok iso hidup? Ora iso. Sing iso hidup iki wong lanang apa? Om diaturi kok. Mula nyuwun ngapunten Ibu, terutama ibu-ibu, rungokno wong wedok-wedok, dengarkan, ini penting khusus bagi wanita, bukan untuk laki-laki. Ingkang kula aturaken menika leres napa mboten? Mengke nek kira-kira salah, kula tak medhuk. Masuk? Terutama kaum wanita, wahai kaum wanita, terhadap nikmate Gusti Allah, marang peparinge Gusti Allah, napa kemawon wujudipun lan pinten kemawon jumlahipun, jangan sekali-kali hindarkan lisanmu dari kalimat kok mung sakmene, kok mung kaya ngene. Saya ulangi sekali lagi. Sing rino muni ngono ki wong lanang apa wong wedok? Ora ana wong lanang muni kaya ngono kuwi lanang menapa. Halo. Maring peparinge Gusti Allah, napa kemawon wujudipun, pinten kemawon jumlahipun, jangan pernah terucap di lisanmu wahai wanita, kok mung kaya ngene, kok mung sak. Bisa diterima? Apa yang Allah berikan disyukuri dan dinikmati. Hidup kita akan ayem lanten tentrem. Mergone apa uripe awake iki kok kadang boten ayem boten tentrem? Karena apa? Kita sibuk melihat orang lain, kita sibuk menilai orang lain. Deling kono kok gelange gede yo, kono kok kalunge gede, dong ora ngono. Wong wedok-wedok senengane ngono kuwi kok. Apa nek ra gelangane manake tangane kiting? Apa nek ra gelangane tangane terus kiting ngene kiting ngene. Kan ora to? Lah iya, gelang karet malah awet. Praktis. Nek sumuk kena nggo kuciran. Nek nesu karo bojo kan kena nggo jedet-jedetan. Pakmu rene pakmu tak jedet raimu. Ngaten nggih Bu nggih. Orang duwe gelang ora apa-apa, sing banter bojomu gen krungu. Iki asline nembungke. Oke? Dijawab sing banter nggih. Wong yo ora apa-apa. Oh bojomu gen krasa. Oke? Jawab ora apa-apa. Iki asline nembungke bojo jenengan. Bojone jenengan sing kupluke ireng kuwi to. Iki ireng kabeh no. Halo. Orang duwe gelang rungokno. Orang duwe kalung rungokno wong lanang-lanang kowe. Durung duwe mobil sing penting iman tenancep ing dada. Masuk nggih? Rungokno wong lanang-lanang. Didengarkan. Penting iki. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Aku saiki bolone wong wedok ngopo kowe? Ngapa kowe? Ngapa? Aku bolone wong wedok. Wah, jiglok motor iki. Kula sing ngomong kula mawon nggih. Mboten sajenengan nggih. Ibu-ibu jenengan wakil iki kula mawon nggih.
dengarkan wahai kaum laki-laki, dengarkan. Dengarkan. Wis tak omongke. Wis tak omong. Urung. Oh. Dengarkan dengarkan wahai kaum suami, kaum laki-laki. Istrimu kepengen gelangnya gede, kepengen kalungnya gede, bukan karena istrimu matre, betul? Orang wong wedok matre itu tidak ada, betul? Tidak ada istri matre itu tidak ada, betul? Ngopo kowe? Aku bolone wong wedok ngopo kowe? Oke, betul? Nek nganti ana wong wedok seneng gelang kalung ki, wong wedok normal mboten? Apa kowe? Nganti bojomu ora seneng gelang kalung berarti bojomu ora normal. Nek wong wedok kepengin nyekel dhuwit akeh kuwi wong wedok normal mboten? Rungokno. Nek wong wedok kepengin nyandang apik kuwi jenenge wong wedok normal mboten? Apa kowe? Dong ora? Dong ora? Wong wedok kepengin nyandang apik, perhiasan, gelang kalung bukan karena istrimu matre. Bukan, tidak ada istri matre itu, tidak ada. Apa kowe? Apa kowe? Apa? Ora ana wong wedok matre. Wahai laki-laki, wahai suami, kenapa istrimu kepengen perhiasan? Kenapa istrimu kepengen baju yang bagus, pengen punya mobil, pengen rumahnya bagus? Bukan karena istrimu matre, wahai laki-laki. Istrimu hanya kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Ra wong lanang nyah ini ra ora klur dina-dina mur mancing ae. Mriki nggih enten model wong lanang mancing ngono kuwi. Ya wong linggih ning serambi masjid pokoke. Halo, mancing emosi. Halo. Maka nyon ngapunten, jangan kau sibuk menilai orang lain. Ngoten, karena kau sibuk menilai orang lain sehingga apa Pak? Sehingga apa Ibu? Kita lupa dengan apa yang sudah kita miliki. Kono kok ngene, kono kok ngene. Kita sudah punya ini tapi kita nggak lihat punyanya kita sendiri karena sibuk melihat orang lain. Masuk? Masuk nggih? Bapak-bapak yang ngono. Nek kepengen bojomu ketok ayu, aja nonton bojone tangga. Dong ora? Dong ora? Nggih. Senengane kok nontoni bojone tangga. Perkono-kono ayu ya wis urusane kono. Kok bojomu elek ya ben, elek-elek bojone. Rasa ngrusi bojone tanggane ya. Mriki nggih enten model ruso-rusoan ngoten iki. Oh nggih enten, ngerti aku. Wonge sarungan pokoke. Sarungnya batik. Berarti aku. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis di bojo aja dirusui wong sing legane pirang. Ngono wong lanang-lanang kuwi. Nggih. Lho nek kepengin bojomu ayu ya perawatan sebulan sekali kok nang nggon facialan. Ngono ora gur kok ning sawah ae. Ora. Nek gur ning sawah ya dadine ngene iki. Lah piye dina-dina kok ning sawah? Kok ning sawah ya model kene iki ya gumun aku. Wong penggaweane gur ning sawah ning Tegal ngono ya senengane gaya celukane mamah waduh. Kok mamah kok tungkake mlethek-mlethek iki mamah apa? Mamahmu non Dik, mamah nembe teng sawah niku, Dik. Lah papa ngerek. Halo.
Ngoten nggih Pak nggih. Elek-elek bojone dhewe, rasa ngrusi bojone tanggane. Ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak, terutama bapak-bapak. Ngapunten lho Pak nggih. Niki ingkang kula aturaken bener napa mboten? Wong wedok ki angger elek itu malah justru banyak kelebihan. Wong wedok niku angger elek itu kelebihannya malah banyak. Nek wong wedok angger ayu kuwi malah kekurangannya banyak. Contoh, wong elek ki mesti doyan gawean. Pinter masak. Nggih? Masuk? Bisa diterima? Bisa. Sing nomor loro, awet. Awet eleke. Sing nomor telu, aman. Aman ditinggalno ndi-ndi ra ono sing gelem. Sing doyan sapa? Lah wis ngentutan, gualake kaya bledek, wababe kencing wis gendruwe gila. Halo. Ibu-ibu nyen ngapunten, Bu. Mriki nek ana wong duwe gawe ngoten nggih, ibu-ibu senengane rewang ngoten nggih. Jenenge rewang napa-napa? Rewang nggih, kula nderek tanglet. Sing rewang bagian belakang, adang sego, goreng-goreng, racik-racik bumbon niku. Olah-olah niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Lah wis rasa dirembuk. Nggih. Ana sing glowing-glowing kuwi mang tekone, mang titeni. Wong ki angger glowing, ayu kuwi nek rewang tekone keri. Teko keri ora gelem gawean kakean cangkem. Wis. Wis rasa mbok dudoke aku ngerti wonge ning jero masjid pokoke. Halo. Kula Pak nggih disyukuri nggih Pak nggih. Wis pokoknya alhamdulillah apa yang Allah berikan itu yang terbaik buat kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terus berikutnya apa? Nyon ngapunten teng buti-buti kula matur Pak, aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe ora gatuk. Yakin hidup kita enggak akan tenang. Halo. Ibu, bapak ngapunten, aja sok awak diki kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe ora gatuk. Aja mbok tekati Pak. Hidup kita enggak akan ayam tentrem. Memaksakan kehendak. Betul? Betul? Nyon ngapunten, pendapatan dengan pengeluaran itu harus disesuaikan. Terutama ibu-ibu. Bojomu ki penggaweane apa, sesasi petuke pira, mula nek njaluk aja neka. Masuk masakno wong lanang-lanang. Nek mbok peksa iso bojomu mati nom. Betul? Betul apa mboten? Karena ngeten Pak Nyon ngapunten Mbah Yayi, ingkang kula aturaken leres mboten. Terkadang awak diki nggone urip ning alam donya niku ngopo? Kepengin satu, kepengin diceluk wong wah. Betul? Yang kedua apa? Tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Kita tidak bisa membedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Karena yang kita kejar adalah wah, maka yang di kedepan adalah keinginan. Andai aku jadi orang kaya, andai tak usah pakai kerja. Gila pikirannya wong gendeng. Kira mboten? Kira mboten? Nah, mula monggo Bu, bedakan mana kebutuhan, mana keinginan. Contoh yang paling kecil. Dengan dua anak kelas SMP. Ngapunten Pak. Njaluk motor. Bocah sakniki sekolah naik pit jalan itu sudah arang-arang ada Pak. Semuanya pakai motor. Untuk anak usia SMP niku kebutuhan apa keinginan untuk urusan motor. Lah ya nyatane jenengan ya ngoyake. Burung mampu nyatane jenengan ya kredit. Marake bulanane ngelu ta nggih. Itu yang bikin susah siapa? Jenengan piyambak. Nak jenengan nganti bocah SMP jenengan kelakon nukoke anak sepeda motor, yakin Bu jenengan sudah 100% jromplong ke putrane jenengan. Itu keinginan bukan kebutuhan. Inilah yang bikin kita hidupnya nggak nyaman, nggak tenang Bapak Ibu. Wah pengen keceluk, wah tumpakane motor, tumpakane mobil, wah gelange sak pelek-pelek nek mlaku nganti miring-miring. Ngapunten Ibu, kalau hidup itu bagi saya apa Pak? Sederhana, syukuri, nikmati, beres. Betul? Betul? Orang mau berkata apa tentang kita silahkan, tidak masalah. Wong kan iso umur kakean.
Betul. Niku lewat ngapunten Pak, saya pernah naik mobil, depan saya ada truk itu tulisannya wong liya ki ngertine apa kok kakean. Orang taunya apa tentang kita? Arep ngarani aja wong larat terserah. Arep ngarani aja wong ra duwe ben. Oke? Diarani wong larat yo. Diarani wong ra duwe yo. Wes tak iki remku jek pakem kok, Dik. Aku soalnya nomok dadi remku jek ngono. Nek tuwa mesti langsung jul. Awak dhewe diarani wong biasa-biasa yo. Sing penting hidup kita bahagia. Ngeleh madang. Ngantuk turu. Pengen jajan kan simpel toh. Simpel apa betul? Pengen piknik hidup itu simpel lah Pak. Kenapa sih kemrungsung? Oh wong arep ngomong wae terserah. Apa nek kono ngomong ini terus kemudian menjadikan rezeki kita, jatah kita berkurang? Tidak. Weh dosa weh le. Nah kowe sing isi wae nyok. Iki bagianku le. Dong ora. Hidup itu simpel lah Pak, syukuri dan dinikmati. Enak, nggak usah mikir orang lain. Wong sing dipikir tangga, sing dituruti kok suarane tangga, isono kowe mati kejang-kejang ini. Biarkan orang mau berkata apa, sing penting kita hidup bahagia. Daripada ngapunten Pak, daripada awake dhewe urip ketok wah gelange gede, kalunge gede, tumpakane mobil, bendina ora nang omah metu terus numpak mobil, kowe tibake mobil rentalan. Betul? Tibake sing lanang makelaran. Nggih napa mboten? Ora tau nang omah metu terus, Pak. Metu soalé nek nang omah doyak-doyak mendling terus. Betul. Nggih napa mboten? Lah mula kan wis ora usah neko-neko, ora usah pikirane ngramjang. Hidup itu dibikin santai. Ngoten lho. Apa yang Allah berikan itu yang terbaik. Ora usah Allah tidak ingat Bapak Ibu, Allah tidak akan pernah mengurangi jatah rezeki kita setitik pun dan sepeser pun. Yakin karo Gusti Allah. Sing penting apa? Jamak lumrahe manusa urip ning urip nang urip. Kula tak mimik sik nggih. Ya iki nggih. Lho nek ngelak ngeten iki ya. Lho nek ngelak omongane pedhot-pedhot tak. Lho tak mimik sik nggih. Tak mimik susu. Aduh. Lho nek susu seneng kok. Tapi mriki anu nggih model Banjaran mriki susu siji nggih. Nek nggen kula daerah mriku kula menu susu mesti loro. Nggih. Lah susu siji ki didelehke ngendi, Kang? Dikekke tengen yo bereng. Dikekke kiwa yo bereng. Tengahmu kuwi. Apa enek susu manggon tengahi susu apa le? Ora usah ngeyel kowe. Halo. Ngapunten nggih nggih. Nek mimik susu seneng. Tapi nggih yo bener kok le kowe nggih ben. Aku nggih ben kae yo ngisi pengajian kek suju ngeten iki to. Kula mantuk niku miring-miring ngeten iki. Lah abot sisih kok. Nomor siji dadi kula miring-miring ngene iki. Nggih. Tapi nggih pun ate juga siji tapi gede ora cilik ngene iki. Gede 2 liter niku. Terus kula entekke wong kula nek susu seneng kok. Tak entekke to. Wah, ya Allah kersane Gusti Allah niku napa? Tekan omah gumoh kula mak glogok ngoten niku. Gumoh susu. Nggih. Kalih bojo kula dilokke, "Ayah kok gumoh susu?" "Heeh, Dik, ki susu Banjaran." Barang diambu bojo kula, "Kok rada amis ya kaya rondo iki." Kaya susu rondo, heeh, gek iki bar medhuk mampir aku. Pada luar so. Dosa kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Angger arep mimik susu, susune tak cekel sik. Tak cekel. Kadang tak ubeng-ubengke sik ngene iki. Tak ubeng-ubengke ya. Nek ora diubeng-ubengke bojoku malah nesu. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya neng kene iki ana wong balik ngombe susu keploki ya. Adara wae. Nggih, pun. Masuk nggih. Mau tekan ngendi, Pak? Mau lali aku. Susu nggih. Oh, dosa kowe. Yes, pokoke mau tekan ngendi lali aku. Ora sak durunge susu. Nggih. Halo. Wis pokoke ketimbang awak diki napa? Hidup dikatakan orang wah tapi justru endingnya menyakitkan, ndak usah. Lebih baik awak diki diarani wong biasa-biasa ora apa-apa. Sing penting hidup kita bahagia. Ngaten nggih? Wis biasa ora apa-apa. Sing penting hidup dinikmati, disyukuri. Masuk? Tengah 11 nggih. Wong mubalek kok dihapusi. Padake mubalek matane lamur ae. Oh, jame rusak nggih ya. Pripun niki Mbah Yayi tekan jam pinten niki? Wah, nek tekan jam 2 nggih mboten kuat kula. Lah panitiane wani apa ora? Kok tiwas tak tekanke jam 2 tibake danane mepet. Wah. Nggih. Niki nerak salat zuhur mboten napa-napa niki. Tengah 12. Dipun Mbah Yayi napa piye jam 12 nggih. Lanjut nggih. Wong wedok senengane ngono kuwi ya. Kene menggah-menggah terus. Masa ngono tak. Mana nyalimu? Nggih, ngoten Bapak Ibu, dados mari kita bersama-sama hidup itu disyukuri dan dinikmati. Ya, aja nggayuh perkara sing pancen awak dhewe ora gaduh. Engko ndak uripe kita enggak akan tenang, Ibu. Memaksakan kehendak. Yang berikutnya apa? Aja sok kulino ngukur klambi nganggo klambine tangga. Ora bakal pas. Nggih. Nggih, sampun nggih Bapak Ibu nggih, sekedap malih nggih.
Dados nun ngapunten, sekali lagi saya ulangi Bapak Ibu, nikmatnya Allah disyukuri. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih? Disyukuri, dinikmati, ojo sok maido marang peparinge Gusti Allah. Hidup kita akan nyaman, nggih. Ojo nggayuh perkara sing pancen awak dhewe iki durung gaduk, tidak usah memaksakan kehendak. Dah, nek kepengen uripmu ayam. Berikutnya apa? Ojo ngukur kelambi nganggo kelambine tangga, Pak. Ndak akan pas, nggih. Sing dukur kono iso ngene, kono iso ngene. Lah udah, nanti kita akan tulul amal. Tes. Tulul amal itu apa? Panjang angan. Itu temannya setan. Masuk nggih, sederhana nggih. Shalawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngapunten Bapak Ibu, niki pengajian dalam rangka Maulid Nabi, khitanan masal, peresmian masjid. Ana telu. Iki sing ngendi sik? Khitanan masal nggih. Nek Maulid wis kulino. Niki masjid e, Pak. Wah, apik tenan nggih. Elok tenan iki. Nggih mengke dirembuk kira-kira makmur napa mboten? Ngono. Nek kula simpel kok. Nek kira-kira pancen ora iso makmurke masjid didol mawon. Ngoten kula losok, Pak. Sederhana, pokoknya saya itu pikirannya sederhana. Lah kowe direwangi bangun masjid kaya ngene apike. Ini habisnya berapa ratus juta, bahkan bisa sampai miliaran. Dan nek sing nganggo mur sak larik lorane kelarangan no, Pak. Goleke sing masak-sake wae. Nek gur sak larik dienggo wong 10, gedene wong 20 ya kelarangan rego sak miliar kok. Masa mboten? Niki logika mawon, Pak. Mula nek kepengin iki jumbo karo sing muragat ya dimakmurke. Ngono lho. Nggih niku masalah donga mengke insyaallah kula dongake dhe. Sing pentinge do tenanan apa ora ngono lho. Nggih napa mboten? Piwas diresmekke ditanggapke mubalik larang ngeten kan eman-eman to, Dik. Nggih napa mboten? Karena apa? Salah satu Rasulullah penjangkane Kanjeng Nabi, penyondurane Kanjeng Nabi kelak di akhir zaman akan ada satu masa napa? Islam mur karek jenenge, Al-Qur'an mur karek tulisane, masjid mur karek. Apakah kita akan menjumpai masa itu, Pak? Lah ini mungkin dirembuk. Ngono lho. Manusia berbondong-bondong berlomba-lomba membuat bangunan masjid yang begitu megah dan mewah, bahkan sering berdekatan 100 meter ono masjid, 100 meter ono masjid. Nek subuhan sing teko ya kuwi sing tua-tua arep modar-modar kuwi. Kula nek ngomong apa enake mawon, Pak. Jenengan ra trimo nggih. Nggih, monggo. Nggih, tapi kenyataan seperti itu, ngeten nggih. Pun ngeten mawon, ada 4 hal. Nggih. Oh, kurang cerak. Oke. Mike kurang cerak cangkem nggih. Tes. Halo. Anak niku nek wis digitanke, halo. Anak niku nek wis digitanke berarti sudah balik. Ngeten nggih. Balik niku berarti sudah punya kewajiban salat. Mula nyuwun ngapunten nek sedaya ingkang sami rawuh niki kepengin duweni anak sing saleh salehah ada 4 syarat. Halo. Halo. Nek kepengin duweni anak sing saleh salehah, 1, ajari anakmu salat. Bapak salat, ibune putrane wong sak omah alhamdulillah, Pak era salat, mboke ya ora salat, anake ya ora salat, ning iki wonge mangkat. Nggih. Halo. Ajari anakmu salat. Nek wis khitan kuwi punya wis balik berarti wajib. Ngoten nggih Bu nggih. Nah monggo terutama di masjidnya juga baru sekaligus monggo dibikin masjid ini menyenangkan. Nggih Pak nggih. Dikemas masjid ini menyenangkan. Nggih. Carane piye? 1. Teng pundi-pundi kula matur Pak. Takmir masjid, imam masjid harus bijaksana. Aja mur seneng takmir masjid kuwi nek masjide infake akeh, masjide megah ning jamaahe sithik. Masuk.
Terkadang pengurus masjid ki awal duwite akeh masjide gelem mlebu ning emoh metu. Nggih. Masjid ki impak masjid ki khusus untuk pembangunan. Masjidmu wis apike kaya ngene sing arep dibangun apa meneh. Tinggal bangun mental spiritual jamaahmu. Masuk. Masuk nggih. Logika Pak, rasa nganggo dalil. Masjidmu nganti ratusan juta infake. Wong infak sedekah niki pengen entuk ganjaran apa mboten? Lah nek mur pengurus bendarane mur dihitung, lebokke rekening, dicatet. Kira-kira sing do infak sedekah itu ganjaran mboten? Ndak ada karena uangnya mandek ora dinggo. Itu uangnya umat kembalikan kepada umat. Jangan nyalahkan dulurmu, jangan nyalahkan tonggomu main ngarep masjid tapi rong gelem nang masjid. Tanggung jawabnya sapa? Takmir masjid. Masuk. Bijaksana datangi kenapa Dek? Jenengan celak masjid pun sepuh, monggo wekdal-wekdal kangge salat berjamaah. Anu le aku ki jan ya pengen nang masjid tapi rong ndek sarung. Sarung regane pira to? Ngeten iki mur 50.000. Niki ya 75 lah. Nek kula ukurane XL Pak Yai. Lah monggo mengke pripun panitia? Niki ukurane XL. Nah niki sarung niki mur 50.000 niki. Nek niki sing akeh. Lah monggo mengke panitia dirembuk pripun ngoten. Digas boleh, dikei ngene nggih etok. Masuk. Ada saudara kita dekat masjid sakit, ayo digruduk ditiliki. Orang malah aku ora tau ning masjid rasa ditiliki wae kuwi dudu jamaah. Lah kuwi gesek. Kesempatan, betul? Betul. Jangan dihinakan, jangan kau cela mereka. Masa betul karo kula? Itulah model dakwahnya Rasulullah. Ora kok malah ora tau ning masjid rasa wae rasa ngetokke infak iman-iman ra tau ning masjid kan rasa ditiliki modal ya ben lho. Justru itulah ladang dakwah kita, Pak. Masuk. Itu uangnya umat kembalikan kepada umat. Masjidmu sudah terlalu bagus. Tasarufkan kepada orang-orang yang membutuhkan, fakir, miskin, ngoten Pak. Kita era pati cocok kok takmir ya. Lawet mau gur meneng ae ya. Masuk mboten karo kula. Yuk, nggih, jangan hanya sekedar bangga. Masjidmu mewah, infaknya banyak, tapi jamaahmu buat PR bagi para takmir, para imam. Masuk. Yang kedua apa Pak Imam, Pak Takmir? Bikin masjid ini menyenangkan apa? Dakwah Rasulullah. Gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Masjid ini dibikin sejuk. Nggih. Jamaah gen gembruduki piye? Gen seneng nang masjid iki piye? Biar menyenangkan bagaimana? Kowe nek khutbah, kowe nek kultum aja cerita tentang neraka. Petino masjid apike kok ngono neraka, bid'ah, dosa, kuropat, dolalah. Gara-gara sarunge motrok kados neraka. Pak D kok mboten tindak masjid, mangkat pisane gulu neraka. Titik-titik neraka. Apa? Ingat wahai imam, ingat wahai takmir, jika umatmu pergi ke masjid, jika umatmu berjamaahnya pengen banyak, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka. Kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Bisa diterima? Pak D nderek bingah sampun kersa tindak masjid, mugi-mugi saged istiqomah. Sak pecak kemawon jenengan syukunipun mlangkah dateng masjid saking dalem, dosa-dosa jenengan dipun paringi pangpur karo Gusti. Menyenangkan. Kok sikil kiwa gelem ngetutke? Nggih to Pak, nek mangkat ning masjid kan anggar sikil tengen ngene, kiwa mesti ngetutke. Ora nek wong ning masjid tok ngene-ngene. Ayo Mas syutingan, Mas syutingan. Baleni. Wah, tukang syuting kok marah ra nyuting iki lho. Siap? Dadi piye? Wong ki nek sak pecak sikilmu metu saka omah plek dikeki ngapura karo Gusti. Sikil kiwa kok ngetutke mak plek, makom derajatnya dimuliakan Gusti. Ora ana wong mangkat ning masjid tok ngene-ngene.
seneng ya Allah ratu ning masjid mangkat pisane dosa kowe ngapura karo Gusti Allah dimulyake karo Gusti Allah sepanjang jalan dari rumah sampai ke masjid malaikat turun mereka berebut mencatat kebaikan panjenengan setiap langkahnya masuk maka jangan bercerita kok tentang neraka kabarkan kepada mereka tentang indahnya bisa diterima istiqomah nggih Pak De nggih kanggone awak dhewe niki lho Pak De dibombong sing gelem mangkat ing masjid salat jamaah sok ben dicawi swarga jenenge swarga firdaus sing dicithake sing penak-penak Pak De jomben ning swarga ki awak dhewe wong lanang dicawisi widodari cacahe 70 ayu resik mluntuh glowing ora ting jembembleh ngene iki kira-kira ning masjid semangat mboten semangat ora titik neraka titik bid'ah wis masjid pek dhewe masuk nggih nah ngono gen seneng gembirakan mereka jangan ditakut-takuti syukur enek program Pak Takmir gen subuh rame ana pengumuman bagi bapak ibu sedaya warga Banjaran mulai nanti subuh barang siapa orang yang 10 orang mangkat pertama maka masing-masing mendapatkan 100.000 wah gembrutuk ning masjid diaturi kok halo bisa diterima yang nomor 3 apa mudahkan jamaahmu jangan kau persulit dadi imam dadi takmir ki aja dumeh jamaahmu ki lemah ora dumeh hafal Quran suratmu dawa jamaahmu geblak kabeh ingat wahai imam ingat wahai takmir yang dibutuhkan jamaahku bukan panjangnya surat yang kau baca tapi apa ndang rampung ndang uwis didom wektune ora entek monggo salat tok Allah akbar wes suwi ra barbar nganti mak bekah bekuh waduh asem tenan tiwas aku mangkat nang masjid anggar sing imam iki jelehi tenan ra rukuk sikilku nganti gringging jangan kau ganggu kekhusyuan jamaahmu gini mboten mereka enggak butuh banyaknya surat nek kowe kepengen dawa suratmu ajan kancamu sing ilmune padha karo kowe kaya Kanjeng Nabi lho bijaksana arep surate dawa sing jek Abu Bakar Umar Utsman Ali sudah selesai gayamu imam kono Allahu Akbar waladhdallin bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anul hakim innak buas anu cah sesuk rasah nang masjid iki jenenge masjid apa oh sesuk rasane masjid Darussalame kene surate dawa-dawa sesuk nang masjid Al-Ikhlas bae kono nek salat mesti surate Al-Ikhlas pindah Pak jamaah pindah kabeh nang masjid Al-Ikhlas ndelalah imame ya pindah kono wis menungso iki menah ya Allah nyun ngapunten aja dumeh aja dubah pinter ayo le ditutuk le iki nyambut gawe iki ayo iki nyambut gawe iki bayarane larang kono iki jenenge adre apa le Rijalul Ancol engko nek ape tak jak terus nggih pira iki sak tanggapan oh dipadangke ngarep no Dik ya teh Dik wingi wonten sing pun sak awae barang take sak-sake nesu-nesu. Lah sengko kapan-kapan tak jak le mumpung iki aku lagi laris-larise iki aku. Diaturi kok. Oh ngapunten le Pak niki kula mboten sombong hari ini saya 3 tempat Pak. Habis ini saya dipring surat. Malam saya nanti di Sragen. Sangar. Ya mungkin lembe laris niki.
Mungkin nek pas selawatan tangannya diangkat nggih. Nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngeten nggih. Kula tak sairan sik dirungokke sele. Kok nek aku sairan aja mbok tutuk. Dong ora. Nek aku muni aja mbok tutuk. Dong. Ngapunten Mbah Yai kula iki kula kandhane ngayal. Wis tak omongi aku nek muni aja mbok tutuk, malah ditutuk kula dadi akhire. Wah. Blundong kae wah. Kuwe nganti subuh. Ora sadar. Akhirnya jamaah gua mulai karo muni wah mau balik gendeng ngono. Ayo, apa? Ayo ngaten nggih. Kurang 10 menit. Jam 1 nggih. Nah ya apa ya ra motor niki engko. Aja dubah pinter banjur dok. Aja dubah pinter banjur dok. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok. Angkat tangan sholawat. Sholli wa sallim daiman Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Ibu-ibu mendel sing jawab bapak-bapak, oke? Sing banter nggih Pak nggih. Sing banter. Oke? Sing banter nggih Pak nggih. Mumpung bojomu ana. Yakin kok nek ning omah jenengan mesti ora wani. Sing wedok-wedok meneng sik. Oke? Aja dupek ayu banjur doh. Rungokno kowe. Apa kowe wani ngelokke bojomu kemayu ning omah? Iso diteladung kowe. Apa bengi turun jaba? Rasa serak-serak. Lah abor kowe ra patek. Minggat to. Apa? Aja dupek ayu banjur doh. Ayu yen rame tuhu besok bakal di elinga tuamu kempong berot wis ora. Angkat tangan selawat. Sholli wa sallim sallim wa sallim dimana lamana wal ali wal azhar diman qad wahada wal ali wal azhar bapak-bapak mendel riyen ojo nganti kalah, oke? Sing banter, oke? Mau jenengan wis diarani kemayu, oke siap? Kita jangan sampai kalah, oke? Bapak-bapak mendel sik. Ojo dupeh gagah njur kakean. Rungokno kowe wong lanang-lanang kowe. Tuwekane pengen rabi neh ae ra. Siji ra ngayahi do pengen loro, telu, papat. Itu lak sunah Rasul. Lho kowe goleki sunah ki aja masalah wedokan. Ngono lho. Kuwi jenenge nafsu sunai Kanjeng Nabi sing dicontoh poso Senin Kemise, ngono salat tepat pada waktune, ngono salat tahajude. Wong sing dicontoh kok merabine pilanangan apa kuwi? Ayo sing banter, oke? Pisan Kas.
Ojo dupe gagah njur kakean. Gagah yen ra ibadah uripe ora. Gagah yen ra ibadah uripe ora. Angkat tangan sholli wassallim daiman ala sholli wassallim daiman ala Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ngaten nggih Pak Imam, Pak Takmir, dadi nek ngimami aja suwe-suwe, nggih. Yang dibutuhkan jamaahmu bukan lamanya sholat yang kau tapi ndang rampung ndang wes, karena mereka masih punya urusan yang lain, termasuk khutbah Jumat. Khutbah Jumat tok nek rung jam 1 rung medhuk khotibe. Wah ngono gayane makantar-kantar. Wah orang-orang yang beriman, marilah kita tegakkan. Wong jamakmu micek kabeh sing arep ditegake apa? Mang tonton wong ki angger Jumatan punjul saka 10 menit jamaah ngiler kaya ngono kok arep ditegake apane? Dong ora. Lho kita nyon ngapunten, Mbah Yai NU kan punya panduan napa Pak niku? Panduan khutbah Jumat ringkas, penak. Sing penting rukun syarat jalankan rasa dawa-dawa, do ra mudeng tak kandhani. Yakin wis do ra mudeng yakin. Nggih, aja nek kok makmume, aja nek kok jamaah sing maca lho kadang-kadang bingung. Saking kesuwene ngoten nggih. Ngoten nggih, satu salat. Halo. Halo. Satu salat, dua baca Quran. Masjid ini kan TPA-ne mboten? Ada TPA-nya enggak? Kok suaranya ora kompak berarti ra ono. Enten nggih. TPQ madrasah monggo Pak di untuk anak-anak kita diajari ngaji. Nggih, bayar mboten? Bayar. TPA itu ampun jangan bayar Pak. TPA ki kudu bayar. Nggih, zaman sekarang nggak ada yang modelnya gratisan tuh ndak ada. Ngapunten Pak, nek nganti putrane jenengan iso pinter maca Quran hafal Quran sing beruntung sinten? Lah iya, sing beruntung orang tuanya. Sakniki ngeten mawon. Halo Ibu. Halo Bapak. Nak jenengan kepengen anak jenengan lulus SMA, SMP nilainya bagus, apa yang Anda lakukan? Anak dileske matematika. Sak jame tekan 50.000 tekan 100.000 kalau di Solo mriku 1 jamnya. Nggih. Kuwi urusan dunia Pak, iki urusan akhirat lho Pak. Nganti tekan jenengan mati, sok nek nganti jenengan mati apa butuh matematikane anak jenengan? Betul? Ndak butuh. Malam jemuah nek cara NU. Malam jemuah ahli kubur dibuka kelawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya ora gelem ngirimi para ahli kubur do tangisan brebes milih. Maka jangan salahkan anakmu nek ora gelem ndongake wong tua, mergone apa? Sejak dini tidak kau didik tentang baca Quran. Masuk? Syukur ditari, gurune iki ditari, bayare pira ngono. Angger TPA bayar kok alasannya komersil. Lho ngiknya di mana Pak? Kowe ngelesi anak matematika, IPA, fisika, bahasa Inggris, bayar piro wae ra tau nyang ra tau ngomong komersil Pak. Biasa. Tapi urusan TPA karena apa Pak? Sama terkini karena saya juga ngasuh Pak. Pondok pesantren Darul Quran Pak. Ngajari anak maca Quran Pak. Mulang bocah sakniki beda lho Pak kali bocah mbiyen. Ayo nek kepengin ngerti rekasane wong mulang TPA mang melu mulang kowe. Darah tinggimu kumat kowe. Mangsamu ki jenengan lak ngertine garek dadine pas haflah, pas wisuda. Itu anak saya sudah hafal juz 30, sudah Iqra jilid 6. Jenengan lak ngertine dadine, ora prosese. Gene mboten? Kurpon bayar sesasi 5.000, seminggu mlibune ping 5 lho Pak. Sesasi 5.000, seminggu mlibune Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. 5 ping 4 piro?
20, 5.000 dumen dadi 20. Itu piro sak tekanan? Emosi iki aku tak omongke tenanan iki. Giliran jenengan nitipke motor pit neng pasar jenengan blonjo sak jam piro? Neng mall sak jam pinten? 2.000 larang kendaraanmu to, mbok wis anakmu dijolke kendaraan wae. Ini penting Pak, masa depan kita ketika kelak di alam barzah yang kita butuhkan adalah anak-anak kita Pak. Lo kalau dok keras nek masalah maca Quran. Saya juga punya pondok pesantren. Lho, penting niki Pak. Wah ketok do rapati madhok nggih. Kula niku mulang ngajar ngaji ku sejak tahun 95 lho, Dik. Tahun 95 sak yaene lho, Dik. Ya ora tau dibayar. Akhirnya kula metu. Terus tadi masalah ikhlas ya ikhlas, Dik. Tapi apa ya gur kon mangane kelas. Sapa sing ngomong tunggu TP, sing tunggu TP. Wedhus wae. Ngapunten Pak, mulang TPA niku nggih. Kene disemak, kene gojek Pak. Kene dilekke, kene jambak-jambakan. Nangis mulih ngandhake mboke. Mboke mara ora trima. Muni-muni anakku kok dianu-anu, kowe ora mbayar kok kakean cangkem to, Dik. Kula niku anggar ngajar ngapunten Mbah nganti siku kowe meneng sik. Meneng sik, meneng sik. Pak guru baru ngajar ini. Ketok kathokku. Niku kula prakteke, Pak. Mengke nyon ngapunten kene nyemak si junub gojok numplake cengel mak jelek ngono kuwi. Arep tak kepleke dudu anakku. Nggih mboten? Ngantos niku lho Mbah di TikTokan lho diajari malikinas makilinas. Gurune sabare malikinas le makilinas. Ha iki nek ora sabar wis ditekake geingi lho ngono lho. Rumangsamu mulang TPA gampang melu mulang kowe yo. Darah tinggimu kumat tak kandhani. Rumangsamu mulang anake dhewe nganti kalunggon buat ajane kok bahasa Arab, ajane kok Arab. Diurut-durung diajari MO mo T oto mateni R. Itu loh yang biasa ditumpaki papa, mama loh. Rumangsamu gampang, ngoten nggon TikTok lho. Dikajari MO mo T oto mateni R. Plonga-plongo kuwi lagi bahasa Indonesia. Ibuke muni yang sering dinaiki papa, mama. Mula nek arep do tumpak-tumpakane anake gen turu sik. Masuk. Ana nika sing diajari ulaika. Saking sabare lane dawa lane dawa lho piye ula dawa maka tulunglah please. Bu, yang saya sampaikan itu persis yang saya praktekkan di pondok saya, Ibu. Nggih, di pondok saya itu mulai dari PAUD sampai SMP, Pak. Ngapunten Bapak Ibu. Jadi lucu-lucu tingkahnya anak lucu-lucu luar biasa, Pak. Nggih, tolong please hargailah guru TPQ, Pak. Mesake, Pak. Dudu apa-apane anak dudu sedulur dudu ponakan ning gelem ngajari anak jenengan ngaji. Engkau nganti anak jenengan pinter ngaji, syukur hafal Quran. Siapa yang mulia? Orang tuanya. Ngono lho. Nyuwun ngapunten Mbah Yai. Di dalam kisah ada seorang kiai NU yang namanya Kiai Abdullah. Beliau begitu luar biasa, begitu masyhurnya. Niki cerita Bapak Ibu, kisah Bapak Ibu. Suatu ketika ada pertemuan para kiai sak Nusantara. Beliau kadapuk Mbah Yai Abdullah niki kadapuk dados payanton ingkang sambutan atur pambagio. Begitu kedapuk dia mau atur pambagio, mau sambutan, berdiri seperti ini di atas podium. Tek, di pojok sana ada seorang laki-laki tua jualan dawet. Dia letakkan mic-nya. Dia lari menuju orang jualan dawet.
sujud bersimpuh di hadapannya, dicium kakinya, dipeluk, dicium tangannya. Semua hadirin sampai kaget, sampai bertanya, Mbah Yayi, jenengan kiai masyhur, kiai hebat, pondok pesantren jenengan besar, ngopo kok jenengan sujud di hadapan seorang tukang dodolan dawet? Dawet kok cawet dawet? Omongan karo wong wedok susah kok. Beliau berdiri mengatakan, wahai jamaah semua, katalah bahwa beliau seorang penjual dawet itu adalah guru TPA saya waktu saya masih SD. Saya bisa menjadi seorang kiai besar, punya pondok pesantren, saya santri saya banyak berkat beliau. Bisa diterima? Monggo muliakan guru-guru TPK. Sake nggih bisa diterima, monggo bayar apa-apa. So nek nganti jenengan ketekan pati, ora butuh bondo bandane anak, ora butuh derajat pangkate anak. Sing dibutuh apa? Ngajine anakmu. Kula nek wong mati mulai dari 3 dinanan, 7 dinanan, 40-an, satusan, pendak pisan, pendak pindo, pendak telu khaul. Apa yang dibaca? Al-Qur'an, Pak. Ora matematikane anakmu. Masuk. Kula monggo Pak, TPA-nya dibesarkan. Sip, disupport. Pak Lurah rawuh mboten, Pak Lurah? Pak Lurah dianggarke umur piro to Pak Lurah? Lah sak panenane turah. Monggo Pak Lurah disupport Pak Lurah, anak-anak biar semangat ngono. Aja gratisan. TPA niku angger gratisan ngeten Pak Lurah. Angger jam 5 sore gurune lak durung teko. Terus bocah-bocah dolanan wek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan kepada teman-teman segera ke masjid ya, ditunggu teman-teman, TPA mau dimulai padahal ra ono gurune. Kuwi ciri TPA gratisan. Mesti rata-rata nek gratisan ora lulus. Kula monggo Pak, mulai di sistem yang bagus. Yuk, siap. Masjid siap, ada TPA-nya. Khitanane wani kok mosok TPA rawani. Nggih. Sing nomor 3, ajari anakmu berbakti nang wong tua, birrul walidain. Penting niki, Pak. Karena apa? Di akhir zaman ini, Bapak ini. Di akhir zaman ini Bapak Ibu sedaya, kita hidup di zaman modern, di zaman maju, di zaman yang penuh dengan teknologi. Awak dhewe jangan terlalu berharap terhadap anak-anak kita. So nek nganti awake dhewe ketekan tua, nganti awake anak-anak dhewe do iso ngerti lan mudeng ning wong tua. Jangan kita terlalu berharap, Pak. Saya boleh nu sekali lagi, nganti awak digurip di zaman modern ini Pak, ojo awak diki ngarep-ngarep banget neng anak-anake awak dhewe. Sok nek nganti awak diketekan tua, anak-anake dhewe iso ngerti lan mudeng neng wong tua. Banyak Bapak Ibu dengan lihat di media sosial, anake disekolahke, disukseske dadi wong hebat, dadi wong pejabat, ngurusi wong tua siji sing lagi lara do udur dhewe-dhewe. Nganti mentoloh wong tua dilebokke ning panti jompo. Enten apa mboten? Mumpung rung kebacut, ayo siapkan diri kita Bapak Ibu. Didik anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan solihah, sing iso ngerti ning wong tua. Karena apa Pak? Kelak di masa tua kita, anak kita sudah punya kesibukan sendiri. Mereka punya istri, mereka punya suami, mereka punya anak, mereka punya kesibukan sendiri, punya pekerjaan sendiri. Nganti ono anak diceluk wong tuwa, nduk kowe mulya sik. Dile ono simbok. Simbok awake ora penak. Mule, anak mule. Tekan ngomah muni-muni. Simbok ki jarene lara, tibake malah rapopo. Tiwasaku mule, tiwasaku ijen rambut gawe. Malah sembarang kalis dimasak apa-apa dimasaki, jarene awake ra penak. Wah, lha iki anak gendeng ngene iki. Oh alah ndolek. Nek jane simbok ki memang ora lara. Simbok ki asline ora kesel oleh. Mur simbok ki asline kangen kepengin ngerti dapuranmu kuwi lho. Kowe kok ora mulih-mulih, simbok kangen, Nduk. Masuk karep kula. Masuk. Ngapunten Bapak Ibu. Anak 5 disukseske kabeh, ana sing dadi lurah, ana sing dadi kiai, ana sing dadi wong hebat-hebat.
anak 5 sukses kabeh. Ning anak 5 sing sukses ki lho ora iso ngrumat wong tuwa loro siji. Kene mboten. Etuk kabar wong tuwa loro, ngapunten, kowe wae yu, kowe wae yu, kowe wae yu. Betul. Masya Allah. Kon mulih ora ndang mulih-mulih. Barang dikabari nduk kowe mulya, simbok ora ana, simbok wis ora ana, nangis. Iki cah gendeng ngene iki. Wong tuwa urip kowe kon mulih ra mulih-mulih. Bareng wong tuwa mati to kabar kowe mulih nangis. Ijek muni, simbok aja mbok kubur sik. Aku kepengin ketemu simbok cah gendeng ngene iki. Ingat wahai anakku, jangan kau siksa orang tuamu, jangan kau sakiti hati orang tuamu dengan terlalu lama menahan rasa rindu terhadap anak-anaknya. Kangen nganti ketekan pati ngenteni dapuranmu ra mulai-mulai. Nganti wong tuamu mati aja kon ngenteni kowe tekan omah. Kuwi lah anak trondolo to. Rumangsamu wong ngene iki ora keju to, Nduk. Rumangsamu wong ngono kuwi ora keju. Lah kok kowe muni penak men. Simbok aja dikubur sik. Lah kowe lagi sibuk golek tiket perjalanan saka Sumatera. Iki cah gendeng ngene iki. Mula wahai anak-anakku sekalian, muliakan kedua orang tuamu. Selagi orang tuamu masih hidup, kowe nek diceluk wong tuamu ndang ngomoro. Karena nanti ada satu masa ketika kau panggil-panggil ayahmu, kau panggil-panggil ibumu, gentian wong tuamu wis ora moro. Sebab apa? Wong tuamu sudah berada di alam kubur. Bagus neng wong tua ki rasa datang ngenteni wong tuane mati. Apa kowe rumangsa hebat nek kowe iso nulung dinane mbokmu pakmu sing wis mati 7 dinanan petang. Kowe wis hebat, bukan itu. Lah kok gampang men wong tua mati celuke santri, yasinan rampung gampang men. Apa ya mur cukup ngono kuwi? Terus kowe ketok dadi anak wong sing saleh. Bukan itu Bapak Ibu. Iki rada serius. Betul nggih Pak nggih. Iki nek ramu balik kabeh ra gelem lho ngene-ngene iki barang. Napa wis tau ngundang jenenganmu balik gelem nglekar ngono kuwi mau. Liyane aku ra ono mung lho nggih. Rada larang lho Pak Lurah. Rada larang. Nah iya. Syukur kok Pak Lurah wani nyawer ngono kan. Nggih. Nggih, tanganku rada gatel iki. Ngaten nggih Bu nggih. Masuk nggih Bu nggih. Hebatnya apapun yang kau miliki tidak mampu dan bisa membalas kemuliaan orang tua. Ada 5 air Pak Lurah yang tidak bisa terbalaskan oleh kemuliaan seorang amat. 1, air ketuban ibumu 9 bulan 10 hari kau hisap sebagai pengganti makananmu di dalam rahim ibumu. Betul. Yang kedua apa? Air darah ibumu nak ngetok ke kowe iki lara. Totoane nyawa metu getih. Bayangno bolongan sakmene ngetoke ndasakmu kuwi. Kuwi nek rambokmu takat wis mudar gemben. Kae wis ning kono. Nggih. Ngetokke kowe iki lara le 1000 lara dadi siji. Lah putonen lendang. Nyawane mbokmu ki ning bun-bunan. Ya ora. Tetapi ingat wahai anakku, sesakit apapun ibu melahirkan kamu, loroi kaya ngopo mbokmu melahirkan kowe. Tatkala mendengarkan cerita dan tangisan pertamamu, semua rasa sakit itu menjadi hilang. Anakku waras, anakku urip. Ono bayi lahir kok ora gelem nangis, geblek. Oh jeblok. Nomor 3 apa Pak? Air susu ibumu. Air susu ibumu nak 2 tahun botot-otot zaman ro ngetokke dapuranmu mbokmu ki kondang seksine seksi montok mbokmu ki isinan
Betul. Manang metu kowe diotot-otot 2 tahun ra mandeg-mandeg. Tontonan mbokmu saiki pateng klawer ngono. Mbok otot-otot. Nganti 2 tahun. Kowe 2 tahun lagi disape rong genep 3 dinae pakmu sing kumat genti. Saya ini malah ra iso disape. Pakmu keranjingan tenang. Betul. Nomor 4, air keringat ayah dan ibumu nak. Air keringat ayah dan ibumu membanting tulang siang dan malam demi anak-anaknya. Dan anak-anak iso kaya liyane, iso sekolah dadi sarjana. Ayah ibumu siang malam membanting tulang. Kesel ora dirasa, lara ora dirasa, bekerja keras demi anak-anaknya. Betul. Lah kok kowe dikuliahke ngoyo-ngoyo, di sekolah ke ngoyo-ngoyo malah do pacaran, cah saiki lak gendeng-gendeng. Betul. Nomor 5, air mata kedua orang tuamu nak. Yang sepertiga malam terakhir ayahmu ibumu bangun melawan rasanya dingin, mengambil air wudu, sujud di hadapan Allah. Setelah bersujud diangkat kedua tangannya, ya Allah, kau jadikan anak-anakku menjadi anak-anak yang hebat, anak-anak yang soleh dan solihah. Duh Gusti Allah, ampun ngantos anak kula rekoso Gusti Allah, rekosone anak kula suwon Gusti Allah. Saking sibuknya orang tua kita berdoa untuk anak-anaknya, nganti wong tuane awake dhewe lali ndonga kanggo awak dhewe. Kaya ngono mulyane wong tuane awake dhewe. Maka ingat wahai anak-anakku, jangan kau bangga dengan apa yang kau miliki saat ini. Derajat pangkatmu, bondo donyomu, suksesmu itu semua bukan karena kehebatanmu, tapi karena doa dan tirakat kedua orang tuamu. Iki kaya Luna Maya iki. Jenengan cantik banget. Tapi nggih ben 40 tahun yang lalu. Ngeten nggih, yang terakhir nyon ngapunten Bapak, ajari anakmu akhlakul karimah, sopan santun, toto, unggah, subuh. Zaman sekarang anak jauh dari akhlak, dowani karo wong tua, do ra iso basa. Sekarang kula penyandrane Sunan Kalijaga napa Mbah Yai, sok bakal tinembangsa wong Jawa ilang jawane. Omahe gunung lho, celukane mamah papah anggone basa Indonesia. Nggih. Lho Pak, apa ndak boleh kan kita orang Indonesia? Boleh, ning aja mbok tinggal Jawane. Ora usah belajar bahasa Indonesia, nek bocah wis sekolah insyaallah bisa berbahasa Indonesia. Ngoten nggih Pak nggih. Monggo. Nggih. Insyaallah nanti lain kali dipun lajengaken nggih Bapak Ibu nggih. Jadi 4 nyon ngapunten, jaga salatnya, baca Quran dan kitabnya, birrul walidain, nomor 4 akhlakul karimah. 4 perkara ini ajarkan kepada anak-anak kita. Pakatan Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken, kurang lebihnya mohon maaf, insyaallah lain kali dipun lajengaken. Terima kasih. Kula langsung nyon pamit Bapak Ibu nika lajeng teng pring surat jam 2. Kasih al-afu minkum. Oh ngangge donga. Halo, monggo donga riyen Ibu, lenggah riyen nggo. Dongane cendak mawon ngangge basa Jawa nggih. Nggih, sing tenanan. Ala hadhihi niyah wa natin sholika wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo nirake kula nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang, isoh mangan, isoh ngliwet, muga-muga paringi selamat, muga-muga
paringi selamat. Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih santri sugih rezeki. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.